masih 6 tuh. Kurang tua. Anak alatnya itu sebetulnya protiklet, semprot itu sulapan, semprotnya langsung. Semprot saiki, sesuk iki untuk kuning. Kaya perangsang anu ya. Kayak ngarane kemudian karpet, karpet kan bisa manual, tulis kene anu ya, sing kecok sing kecok. Iya, harus ditempel iki. Orang gue kocok-kocok sini, kocok-kocok apa, ceplok nih? Ibu sing iki lho wingi lho. Oh, Sing Scoopy di. iya, saya pecah ya. Foto-foto tak delok pecah juk ternyata melok pecah. Wah. Mesin kosong ya. Gak Jumatan ngono, oleh pangkon kosong. Ini ngono mau wale kan? Mau nang duduk kangai telu itu. Adem telu itu aku iki nang ngene iki jadi mau bensinnya bingung tak. Kasih satu second asli ini apa? Bingung. Asrane siji, Pilih karo bir siji. Otomatis kan petang dulu tuh. Aslinya itu 110. Iku ora gawe suwi ora. Aku ket mulai berbos lawi nek karo rikur wis ngombe. Oh, pokon palo masih 50.000 sak wedhe. Iya, sak literan ada ya. 35.000. Ada gede. Sak liter lho. Iya. Aku tuku ya ukuran arek-arek iku. 35 nek gak 30.000 paloma iku. Ini Paloma ya Surabaya. Iya, tapi miring 15 nih, Kak. Iya, 15.000 kok. Aduh kan Cik. Aku ro pertama mbiyen yo sing literan topi miring. Saiki piro? Iya. 105. Dan topi miring. Oh, Paloma nih. Sekarang topi miring. Ada kan literan yo topi miring barang. Sing kuat paloma. Kayak vodka gepengan lho. Kaget pengen nak ini 90. Wisan Iya. Dia aku ro rasa lagi selawe lho. Kayak paloma itu nek gak salah sih 30. Antara iku kok selawe 30 itu aku wis. Saiki sak Surabaya atusan tuh. Ngeri yo. Ya pinter sing dodol ya. Sing paling kuat paloma. Pemerintah nganu izine gede yo, tak gawe gede yo. Kaya rokok barang. Izine gede ya tak unggah, ya apa bingung. Ya apa? Wong tungane koyo Kebutuhan. Wes adewe seneng kan wis kebutuhan. Wis kaya rokok barang grup ngono iku. Yo, apa nek iki jenenge arak ya, arak iki lamun ana izine ini wis lawarang regane. Sak botol aku wong ngono aku piro tajur. Iki ping-pinginane 70 lho. Dan 50-40. Iki sak mono, salip aku akan sak mene liter setengah. Kok ana izine iso regane iso 150. Gue ya. Oh, gue botol cilik swita sing Aram Dali ya. Sing apik kuwi ya. Sing ireng to ada ya.
biasa ono rego 30 ngapi ku suwi tak apik manek 1.000 lah betul di grade A itu paling ukur itu pe apa Sing mau- kayak tuban Tikong murup langsung. ku asli sulingan maksudnya ku gak Sing kerasa tuh. Lek donaku ki akeh-akeh ki wong ki dicampuri ekonomi gitu sih. Udah sing palsu. Campurane ya asli ya ora palsu sih cuma asli men akeh campurane. Harusnya kan perbandingan berapa persen lah ya. Sing rusak ini ngono iki no. kalau merusaki rasa itu Lek gale kan mempertahankan kualitas. Lek asli dong gak asli palsu ngerti palsu sing dia main rego. yo yo tuban itu wong sing kuput gak oleh ya mambu dikit langsung digrebek Sangar tuban yo padahal mbiyen paling gede loh. kon ketok bacem Wong iki terkenal. langsung di Kuak tuban. Wong ning buri omah mesti duwe alat penyulingan karo kaya banker ngono kan. kan iku mampu kon nek nyuling maksudnya lek bacem itu langsung digrebek kon di dapur digrebek kalau lagi Tapi lek ngusut sejarah ki minuman daerah ya nenek moyang kita ya. lebih minuman daerah ku tuban arak tuban Kan ngarani arak, tuak, cukre. itu kan kone yo tak mayoritas muslim Heeh. masalah Ke timur terus ya. kayak tuban anu campuran mayoritas muslim yo diprotes terus Iya, jeneng kota wali yang doang. meskipun itu ya sejarah yang hampir sama lah. Foto itu lah ya. Kayak geluan Agustus. Agustus itu entar kok geluan Agustus. ini ngawur-ngawur apa kono Iya bener oleh. balas terlalu Arlisa untuk yang ini Kalau yang ini wis gak gelem betul juga barang ya. Iya, sore Jumat sore buka lagi. Tangan Muslim sing juga ini. iya oke lah Padahal dia boleh belum buka ya sih ramai ya tengah kota. karena kok tombe laju wae Jumatan prei tapi laju kemarinnya Jumatan buka mana jam 2 lah menongol ini sore hari asar Oh, nek kene ben nggak tilang kan. So, polisi ini sumpet nih kene tuh. salah Laki hari ini yang Surabaya. Petang ngono bos kamu. Apa pak? Kon mau ke kono to, marono jalur kanan karo marka to. Ladu sing. Masalah pernikahan rame. Hati-hati melihat ruas gerahadi. Ini apa ya Pak? mari wingi Pak memperingati di tempat ini gak londoi saiki Oh, saya alat budaya. nang was-was jalan sing arepe ono acara-acara dadi awakmu iso menghibur
dari kayak awakmu gak ngrungokno SS tau. Sing ngerti rutene supir tambah ngatur supir kudu Ora teko pikir ana. Iya, Pak Pak. iki. Gak mikir hari ini. Hitungannya ya dhewe ku sing ngeru rutun ini. Sama sing ngatur kon bawa iki ya bawu gitu. Ngono yang diawani. Ya kalau tak omong apa yang bawa ini aja Pak. Tak cari no Bang. Kenapa itu kene ono Albarokah. Sing sak rute rono kon muter kene lah enak. Raya ya. Iya, telu enak itu ngale teko. Mari nangonani Sri Rayu. Apa? Seperti mang. Terus dapur prima nang nangonani Pasar Turi lewat Buri yo. Iya. Mari ngono nang Dupak muli lah mari. Kayak ngene, boleh tak tinggal enggak prima gak reken aku. Wedine kok kawan. Asik. Aku tak pikir ngagel kok tadi teko itu nak ngagel nek ngono nang iku sih baru nang ngagel. Aku sing ora teko pikir iki cara pikire Pak Arifin ki mbuh piye. Iya, repot sing harus tambah. Terus pasrahne karo sopir lagian sopir wis suwi kabeh wis ero ndi rute ndi sing anu. Ngerti kabeh. Omah bali Omega iki iso gawe motor gede. Iso. Kecuali kalau sing urgen Rukun Jaya anu ono Albarokah bingung kok Ah, masuk akal. ini ngaturnya rute UT selatan ngono sing angel motor-motor gede parkir iki lho Omega iku Iso gede kabeh. Nah, itu ngene Lain Albarokah. ini Albarokah itu lu gak ngerti kan ono sing sararo sing mau PT alam sing kabeh kelas tapi iku ngagel iku mau pas rek aku Korea ya tak gowoe kae meni ae kae langsung ngono nek tutup ini lho gak yo apa dulu tapi ini aja lho Jadi yo meneng ae lho. ini yang urgent ini sing alami ndak mulai ini biar kode tidak foto itu ya ketemu nih kawan ku Albarokah kirim ngarep ngono kon ke enak aku tak singgung kota-kota kok lapa dicampur apa campur kota-kota sik nangonani merono alam indah kok balik nangonani kafe kelas HR Kalau sistem lagi yang dulu. Jadi kalau sistem mewah kan. oleh istimewa sing ngarepe ngagel Ini kalau sistem mewah. wis gak dhewe lewat mau tabrakan Emang. perapatan ngiri ku lak polisi istimewa kok Wis. perapatan tabrakan iku ngiri lah agak dhewe kan mau lurus kan Iya. baru kalau arepe ngagel iku ngiri Ada ku ngiri, polisi ya. istimewa ono terus iku sing sekolah Kristen suge-suge ku kerja kok malah nobel lisensius tau Sensus ya. iku polisi istimewa aku ya, biasa aku lek ono ngagel langsung ngagel kan lewat sing mau iku banjur urip kono iku sing tabrakan ono wong